Manganan ya aku. Kakak Arvin tak ini. Lapin. Syukur. Iki tak kuwasana wis. Ya Allah, tenane nak tenane ngerti aku mau. Gawe ora tak ngerti dhewe ra omongan dhewe iki gak marmang. Ya Allah. Lepin delapin mae. Nambah mana Mbah? Kabar mangan kok. Ya Allah ini Mbah. Ya Allah Mbah. Kok tak ngisi aku ngisi. Campur iki. Ya Allah Mbah. Itu dengan anak mana winuk Mbah. Mbah, tak ada nih. Lomba untuk rezeki. Orang aku sini. Oh hamba Allah. Terima kasih Mbak Allah, muga-muga panjang umur, rezekinya akeh. Dikei uang 200 on Mbak Madamis, lancar Madamis muga-muga lancar. Rezekinya akeh, panjang umur ya Allah, Madamis ya. Amin ya Allah. Ini sebenarnya dari hamba Allah ya Mbak. Hamba Allah. Cuma muga-muga yes. Rezekinya semakin mengalir ya Mbak. Mengalir ya. Amin. Enak berkati paringi lancar. Amin. Ya. Orang alam-alam. Ya Mbak Tani kemarin ya dapat dari Mbak Endah ya Mbak. Kurang apa Mbak Tani? 4,5. 250 Mbak Allah tuh 200 ya Mbak Allah kandungakno lancar rezekine akeh ngono. Sehat seger waras ngono. Terus Mbak, aja melok sopeng aku Mbak untuk grek wae Mbak. Aku ora tau entuk Mbak. Terus Mbak tak boleh. Aku ora tau entuk Mbak. Saya entuk bagainya. Juga kan nih Mbak, juga kan nih. Kok ngalah tenan. Kok entuk aku melok sopeng aku. Kok bolak-balik sing entuk kok ndekne. Aku ora tau entuk Lara. Oh, tak kasih 50 aja ya. Banget. Pada rupaku yo koyo ngene lho. Kok rantuk. Entuk ben kamah kan. Yang bagus ya Allah bagus. Lho iki rezeki Mbak. Ora anak aku ki ora. Aku ki sebagai penelantara. Kalian sih gelem nempel ning aku ngger pasti kalian kayak rezeki ning sekelilingku. Aku percaya. Mergo sapa sing gelem konten mbak aku Mbak percaya Mbak konten ambek anak lanang nek mbek sapa ae. Mesti ketempekan rezeki Mbak. Tenan aku gak mbiduki. Kalau bukan sing diweno aku dhewe ngono kok mbah kadene mbok sapa. Mesti doleh. Aku yang kok Mbak Deni, kok Mbak Damis, kok Mbak Indah, Mas Arifi, mubeng. Ya ngono ki mau mergo ora kahidupane sing tak konten-konten mau. Ora kahidupane Mbak Mur, ora kahidupane Mbak Kemi. Sing seneng yo kayak sendiri ini Mbak Sri itu tak konten ambek aku ya dikirimi rezeki Mbak. Iya Mbak. Untuk 250 ora sanak ra dulur lho Mbak yo. Enggak indang koyo ngono ya Mbak ya. Ya aku ya Allah. Anak ora dulur. Wong lomo kok bayani ya Mbak. Lah nggih, mboten kenal, mboten napa-napa nggih, ampuka, adoh Kok nambah kaya iki sing kulkas sing anake ya Allah. Diparingi ya kandungakno. Ini didongakno, nek didongakno ya tetep didongakno ya Mbak. Didongakno ya, didongakno. Tetep didongakno ya. Nah aku iki ibarate rantuk ora apa-apa Mbak. Iki wis alhamdulillah Mbak. Nek memang aku ndek zaman kae Mbak. Hidupku kekurangan koyo ngono kae aku wis dibantu pemirsa. Wis dikek pemirsa kon ndi wis aku wis bungah terima Mbak. Tenan aku yo rah dhewe to Mbak, kae tanggoku yo ora nek sing tak kei mergo aku dhewe yo kurang. Kaya ngono. Ya wis bareng saiki kehidupanku wis malah ngene, ya saiki jenten tanggane sing sekirane membutuhkan.
ya alhamdulillah nggih aku. Ora aku ndek rasa iri sithik alah nggo apa lah nggih. Kok aku ora enak ngono iki gek enak kok ceritane aku. Ngono kayak sebagai konten dan coba kok. Coba ngorong padahal yo disebani. ini timbuk satu-satu satu sahabat anggap tidak tak namanya aku terbayang satu-satu orang-orang kecil yang kabeh Gak apa-apa ngal. Gak apa-apa ngal. Gak apa-apa. paling ini timbuk tidak aku yo aku Jaluk wis karo. Nyah karo. paling tidak tahu Mas murah kok. Ora masalah, ora masalah. 600 wakeh. Zaman Nasurena lho, Mak. 600. kamu mau pindah Iya. masuk dah 600 kuwi. Saiki jere gak oleh kok, Mak. Tenan. Iya. Sagram 600 murah, Mak. Jere 100 saiki, Mak. iya Oh, iki suwi. Nah, niku 5 gram, Mak. Iki suwi Wis iki. piro iki? 600 saiki gak oleh kuwi. Saiki 900 lho. Ya, entuk dhuwit ya sithik ya, Mak. Ya tak mangan sithik, ya, Mak. Engko tak tanggung sithik ya, Mak. Wong jenenge wong ya, Mak. Engko dintekno kabeh engko terus piye ya, Mak ya. Ngran dhuwit nayo didol, Mak. Nayo aku ngono. Tak akoni ae. Engko mangan akeh mau sithik-sithik dicelengi kok sithik ngono, Mak. Ben lumpuk. Ben lumpuk ditukokno ngene iki. Ngene bosane nayo, Mak. aku yang ini Oh. ketok kakek niki kon Mbak Indah entuk lek kon nang lise kari ora mak Itu kok si sapa Mas Arif kan mergo apa aku nang menawa lise kari kleru ngono Mbak nah aku ki ora dilis kok aku kok ngono anak-anakku ngono kuwi kon weno iki mak kon weno iki Aku hujan dari Mbak Indah. mungkin bawa tuku apa Tak kelompokno Mak. Dene tak tukang beras Mak 20 kilo timbang ngomong 12 Mak yo. Ini Marta. Iki apa? Gak tau rono Mak aku. aku beras Piro? ora kenal Apa tuh? Aku gambare lele. Gambare tok lho nang. gambar lele lah berarti lembut Mbah. Kurang tak buka. elek ya nek ini makan sawa Tolas. Mbah minta tolong banyu Mbah tolong Mbah awak sing enteng Mbah Oh, enteng tak ora dari aku. Heeh. Nyak. Tapi mana Mbak? Awak enteng. Nanti kau kan bergawe itu kita kerana rene belum. Nah, ini enteng bayangin kan. Enteng yang masak boleh. Mau peset. Yo, ki nanti ketemu dinane. Ya masak. Iya kan? Ata ya resik-resik. Nang kono. Ini sapa, Mak? Ngapain blangkrah ya? Teko langsung aku teko balekno aku terus nyapu nang pawon blangkrah ngene, Mak. Tak suapane karo Dewi. Nasam. Aja ngono anake. Astagfirullahaladzim, nyebut lho anake. Bersih ya. Masak. Meninggal ya kerja. Pas kami itu kulkas itu kok apa Mbak? Enggak. Siapa Mbak? Saya Mbak Mbak. Enggak sapa lan. Kesannya rumah toko, Lali. sepeda. Belum mau maksud ini tinggi ya Mbak. Ya duwe aku kulkas. Baru kerak. Ya, Nah aku ya malah seneng om ya rasanya. Aku kok siri lah. aku ya seneng kok. Sidik era di rasa. Aku seneng. Tangga madam seneng, madame ndi tangga aku. Ya muga ya seneng ya Mak. Aku itu antara karo kowe. Urip iki ana lho Mbak. Tonggo-tonggonan padha kena tinggu lho Mbak. Ya Mak. Jadi mau kena ambek tidak konten. Ya. Ngono iki diceluk, ngono iki wis seneng lho Mbak. Aku Ora apa angger itu? lho Mbak tonggo ngono. Iya. Awak iki bener tonggo tapi ora angger lho Mbak.
Ono sing tangga sing tak gelem, ono sing tangga sing gelem. Termasuk ki nek blok ini iki alhamdulillah nggih. Gelem aku jak saka-saka gelem. Mergo ya pancene golekane saka YouTube. Mbah kami bener ora di YouTube tapi kan lho kecipratan rezeki ngono lho. Rezeki ya. Rezeki sing apa-apa mak. Mbah kami iki nek dikelompokno ngono tok nek trimo 20 juta meneh ngono. Aja tombo karo anakku lho tenan. Oleh sapa enggak kon tombo awe wong kuwi yo mak yo. Pancen iya Mbah nek kan anakku ambek Indah iki gak gelem ngurusi maksudnya ngene lho Mbah duwe iki wis urusan liyane ae mak. Dadi terus tak kongkon nek pengen kirim nenggone dunia. Ora sah nenggone anakku, umpamane ora sah nenggone. Apa ini kan dulure ngono lho. Ya dulure yo. Engko nek kene ujrak-ujug keterno dhuwit bolak-balik kan Ya. kene kan yo urusannya akeh ngono lho. Lah nek dene nak yo. Duweni ngantek wae. Dulure dhewe nak yo. Dulure dhewe terus nayo pemirsa yo terus ngantek saiki deni terus Mbak. Tenan yakin. Deni terus ame. Yo wis ngantek untuk sapi, untuk popong ini dhewe kan seneng ngono. Laden-ladene ngono kan seneng nggih. Nek awake dhewe kan ibarate ternak aku ki ora iso lek nak anakku ki kon fokus nenggok dana pemberian naik kan ora iya terus piye lah nggih. Kobro pembiayaan Mbah. Terus dipasrahno dene. Wis nenggone dene ae nggih nek pengen rono ngendi yo rono tenan Mbah. Tenan. Tapi ki nyatane yo walah Mbah, Mbah kami kok duit aja ngono kok ditaunan Mbah kami utang dia aku lek wis ngono kan untuk kanggo permesa yo Mbah urung Mbah. Gong. Utang duit elek pira lek jaman 4 juta. 4 juta ya. Aku lali kok. 4 juta. Aku tuh pokok aku tulungi le tulung apa? Utangi duit le kok tak dono kalungku, ndak kalungku ndak kok. Kalau soe, wis sedomu yo karo anak wedok, puji. Gede. Ora nyata mak damis. Terus bareng itu utang terus disauri nggih terus bareng itu untuk rezeki kawan-kawan. Karena itu tombol di Jonegoro. Nah, Jonegoro bolak-balik lho, Mak. Alah enggak. Ya Allah wis nyawa urip-uripan ya Mbah ya. Tak cuma panjang umur anakku aku Tenan tenan. Mbah pokoke dungane mbok nyatane Tenan. mbok yo ndongakno ya tenan nggih Sang ya Allah sampai saiki nggih. Aku ngeling Sing ya Allah. didarani penyakit apa Mbah? Kolesterol apa? Kolesterol mbok ganas kok piye mak aku ora Kolesterol duno. apa? Aku nek arani mbah kolesterol jenuh. Jenis-jenis ya jenuh yo. Jenuh piye mak. Kolesterol jenuh bareng kolesterol jenuh lambung. Lambung. Bar lambung Terus anu jantung. jantung, Bar jantung. kolesterol. Ayo kolesterol yo wis. Ya karo kaya iki lho awake powegel kabeh kok ditojosi. Kandhane. Angger rumah Batu ginjal mbok. Ya batu ginjal yo. Batu ginjal Yo. saking kakek ngombe obat yo Yo Mbah. yo. Dadi Obat apa ya ora ora ya mak, kon Wis. plangklung-plangklung ae campur aduk. Allah. Wis ora ora. Masyaallah nggih. Nganti anakku ki nganti denger mak. Nganti. Obat nganti sarinjing kok. Heeh. Terus Obat piye? kan ngurus BPJS kan gak bisa guys ngurus kok tinggal yang ini bareng Deni gawe ngono konten-konten kami konten-konten pokoknya sekitar kami yo Iya. pokoknya yo ono aku ono Deni direspon karo Duran nah direspon Duran terus nek gak salah Pak Ari kok Mbah Mbah aku. iya Pak Wali Aku ora Pak ngerti. Bupati kuwi terus puskesmas rene Mbah lurah ditimbali karo Pak Bupati. Karena apa wargamu ini kok gak duwe BPJS wong orang tidak mampu kok gak duwe BPJS kuwi. Terus ditimbali karo Pak Lurah. Pak Lurah terus lanjut puskesmas lanjut jalan terus lanjut ditindak lanjuti kuwi mau. Tindak lanjuti ke BPJS kuwi mau. Terus buat pirang wulan ya Mbah ya lanjut dadi. Lanjut dadi terus saiki alhamdulillah ngerloro wis karo bibela upamane gak gar ya Allah tak Akeh tenan. lah mungkin nunggu puskesmas lomba sedina 3 juta lomba Lah iya. asam aku ki ngurus tok Mbah ya Allah aku ki timbang jare niki dikongkon wong-wong karo Pak Dokter dereng yo nyarano timbang loro ki kok bolak-balik Mbah ngono Pak Dokter ki kan ora roh aku le Mbah ngurus BPJS mawon Bu ngurus BPJS mawon terus ya dikongkon dokter yo kan enek sing kenal aku bareng Mbah sing dokter tulang kuwi
ngurus BPJS mawon Mak Dames meni ngono. Lah kuwi yo terus dadi wong aku iki sing diarepno BPJS ki apa ngono lho. Aku kan ora mudheng BPJS wong aku dikeki pemerintah kok lho apa aku gawe ngono lho. Iya, ora mudeng. Aku ki saurunge ngene iki Mbah aku melarat dek aku dikeki karo pemerintah. Coba saiki aku duwe dikeki iki anakku yo ora mudeng carane BPJS ki wong aku ora anu kok bayar piye ngono aku gak mudeng yo Mbah. Jelas ra mudeng. Dijelasno lah aku yo mau ngengkel Mbah mergo aku wis duwe lah apa aku urus. Nah dadi geger Mbah ke negara Ngastina ngono. Negara Ambarawa apa. Durjono ngamuk Mbah. Wong sugih nganggo BPJS. Sing wong ra duwe ngene iki ra mampu BPJS ngono pokoke wis arek sak uni-unine nggawe wong aku dengan kemampuanku apa duwe, apa melarat, pokoknya aku tak urus nang. Aku ngurus Mbah. Ya urung tak delok nganti saiki wis tak kek nang dhuwur Jonegoro. Apa Blora kono aku ya ora ngurus Mbah. Aku tetep bayar. Aku iki timbang urip iki tak ribet-ribet Mbah. Laran ngurus iki nek aku ora duwe tetep tak urus Mbah. Wong aku saiki ibarate apa bayar yo tak apa-apa lah. Kelangan 6 juta, 3 juta ya satu arepku dhewe nenggone Pak Ubed kuwi yo 1 juta Mbah. Ndek wingi ndek ingkah yo 1.200.000. Aku yo bayar dhewe Mbah. Aku yo ora nganggo ngono anak Mbah. Aku ki yo ngrumangsani kok. Yes. Anggo BPJS ben dienggo wong kuwi yo ora apa-apa ngono lho. Nek iki aja terus ngecat wah dhewe sok ngene. Aku ki wis ndek pikiran, wis ndek otak, wis ndek apa. Aku mok sing iki lho aku untuk BPJS ki iso apa ora kena nggo gawe konten. Coba masalah tak nggo ora ki jane karek aku Mbak. Nek kaya Mbak Eni dienggo ya malah alhamdulillah. Tak kon nggo wong ora duwe BPJS ku lho nggih sik kanggo dienggo wong ora duwe. Monggo tenan nek aku ya Allah muga-muga ki loroku ki iso tombo ngene wis Mbah. Iya Mak. Ngono tenan Mbah aku ki engko kon mbok kon ngurusi BPJS sing bayar sapa? Aku ngrepotno anak temen-temen ki yo emoh. Piye Mbah aku dhewe yo ora mudeng carane bayar dikling ngono gak iso. Urusane anakku akeh. Lah yo Mbah apa urusane anakku akeh wis plek. Sing anakku yo wis Mak bayar ae Mak wis bayar. Bayar. Mayoh bayar ngono. Ngono wis gak apa-apa. Duit kena digolek. Nek loro cilik-cilikane Pak Bambang ngono wis yo ndas malu Mak. Lah iya lah. Ku tombo yo Pak Bambang. Ndek inanan iki nek Pak Bambang ngono tak kena yo mari, Mbak. Gurune kenger iki lho. Lah iya. Lah kuwi guru kenger sewengi iki lho, Mbah nek kono yo ra piye-piye. Lah ijek kenger neh Pak Bambang ae. Pak Bambang. Lah iya malah mari. Lah jodoh Pak Bambang. Nek koyo penyakit dalam-dalam iki pancen tak golek Jonegoro, Mbah. Sekirane koyo apa ngono ki ngene Pak Bambang wis cukup wis gak apa-apa. Nek koyo sing dalam iki tetep tak delokno. Ngono gari alhamdulillah ya rezeki dari kalian semua diterima. Mereka yang membutuhkan dan aku ki ngono ki sekedar apa lenggen. Gawe konten guyon. Carane iki piye ben iso ketok kok enek manis-manise ngono lho. Nek konten nyambah dhuwit kanggone anu wis klengak-klengak yo terus piye ya Mbak nek guyone yo. Iya nek guyone yo klengak-klengak kotok le Mak yo. Ya iya lah Mbak kok. Makai-makai mau perayu ora nyiram. Gak nyiram entuk udan mergo entuk udan. Biasane ya nek rono udan sawah ndek sore ya wis. Iya petok wehno. Aku nang sawah. Nang sawah. Nang sawah. Golek Mbah Kemi. Nang sawah nyiram bayem. Iki sing ngurungi Mak Mbak Mur Mbah, la udan iki. Udan. Mak Mbak Mur entuk 200. Entuk konten-konten iki entuk lho Mbak kowe. Maratuwane Mbah apa Mbak Mur ki entuk 200 lho Mbak rezeki iki sing pokoke tak konten iki entuk kabeh. Wong iki wong pemirsa ki lila dhewe lho Mbak sing pemirsa sing ngerti ngono lho Mbak. Enek sing permesa ngatur ki enek. Permesa ki ngene kecangkeman ki enek. Enek kecangkeman apa dicacat apa dicacat. Tapi sing dicacat kuwi lho sing eling tok iki. Eling ngono Mbak. Nyacat ta bengane sing eling-eling malah kuwi nek sing apik ki doa baik ngono. Tak dongakno apik, kembali baik. Wis rezekimu akeh, turah-turah iso kena nggo nang Mekah. Ngono ya Mbah, ben iso kena nggo tuku sawah. Tuku sawah. Lho nek wong desa ki sawah.
kurang piyene lek nek ndongakno wis muga-muga nek di konten komentar elek ki yo kalian semua yang menilai guys ngono elek ora ki tinggal kalian lah sampeyan ngetik ya amalanmu sing bakal nampa kowe dhewe ya ora apa-apa wong awake dhewe pancene mergene ngene iki Mbah kadang ki yo kudu gak kuat enek sing Ya. kuat enek kudu sing ra kuat nek Pokoke ora kuat kudune ya los mak yo ning Iya, Lek, apa kuwi Mbak. wis apa ora rasa lesu Mbah los pokoke. wis pirang taun yang Mbah aku ki Ora. pamane wis ana 6 tahun tak cilikane 6 rata tahun, luwih mak 6 tahun. nek Arifin ya saya nek 9 tahun 9 tahun Mas Arifin. Mas Arifin Oh, 9 iki tahun Mas Arifin. iki Mas Arifin Mbah Kem ki ya duwe nek kae Mbak Eni Loro. gawe wis berhubung loro ya wis gak dituntukno ngger Iso. Sing ditindeke cah. Aku iso piye lek ora iso. iso Ora iso Aku- nyekel HP ya. aku nek kae ku tak deloki ngger seneng Mbah di baru ki ya gawe ngger walaupun tidak berkembang tapi Mbah Sumini iso berpenghasilan entuk 800, 900, 1.200.000. Mbak Deni ki rata-rata ya 3 juta. Monyo ya 2 juta, Hani 1.300.000 nek nggak sering upload yo alhamdulillah ya lho. Buro kaya mbakmu rek gak yo sedina lah Mbah yo. Iya lah, iya sedina ku. Lah yo kaya sedina lah Mbah 1.200.000, 1.300.000 ya. Iya lah. Lho iku wis trimo ngoceros ngene cocote. Ceros. Entuk ngoner sami yo gampang-gampang angel nggih nang YouTube-an ki. Yo ora ngger wong nyawangi wala mak Ini dame kuat. sakniki penak sakniki yo karek sing Karek ngarani. sing ngarani. Kowe engko nek tak critani Ane kowe engko barang. yo moh Mm-mm. dan panas Ya. nunggu tengah dalan anake tanpa didikan dimberno yo mikire ngono mau golek pangan ger sami ngene iki tak rewangi ngene iki golek pangan Pak ku anak miki piye Ya iya lah mak. gak jenenge wong golek pangan Golek mbah pangan. wong golek pangan Golek pangan. terus piye lah nger nek gak ngono yo wis ngono ae, guys gelange tanggaku delok mbah celorot Pamer. celorot Tangane tuh jenggeng-jenggeng. jegeng Bilangnya ke pamer tuh gini-gini, ngene liwat Ngene iki ngene. tanggane ya mbah ngene. Umur iki gelange apa? Anu ele. Anyar. Grenjeng. Grenjeng. Oh, grenjeng. Yo pas yo mak yo. Grenjeng gelange mur. Ape mbok jembembeng. Mbok jembembeng yo enek yo grenjeng. Grenjeng lagi kanggo Pancingan. pancingan. Saiki grenjeng-grenjeng sapa ro Sapa ro, ya, Mak, lah ya. yo. Pancingan grenjeng-grenjeng moro-moro yen jegenggeng yo. Wong urip ki rara ya, Mbak. Ya, iya. Rezekine wong iki ora ro sapa Ora ro. ngerti. Wis saiki diterima. Ya wis ngono guys ya, penting seger waras. Terima kasih hamba Allah, muga-muga didono sengkalane, tidak rezekine, Dono blene. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.